Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nggih, leres kita masane. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki gendut Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Ah, driji niku wae kok rambut. Nggih. Arum Bali menghormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri. Ayo, sehat. Alhamdulillah pangesune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung. Nggih. Pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Derenge nggih dereng men ngono padha lho. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Nah, iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin ya, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik. Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya bolong mbok warai iki. Dikira aku goblok ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya, mbok menawa dhek ora tega karo awakmu, ya kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah, wong tuwa ora tega nek awakmu harus. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Nah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah ruah, gilingnya lancar sukses, akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. Oh iya, salim ya nduk. Wah, ya ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku iki kangen lho, Pak. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah lerengku kapan kok ora turu yo? Ya malah kesehatan piye ra ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean sawe dewasa saya gedhe no. Sampeyan asline terah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya terah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku yo ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho. Sak 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono.
Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangesune, Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora tak kirimi rekening aku terang beren ngono. Ngono. Lho, Pak, yo kuwale. Lah apa? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. ini Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Ah. Bunga. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Iku aku padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ya, krek aku ketok tuwek lumayan kok butuh barang lho. Ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik kayu to. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sing ana CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Kula malah di PP. Apa we? Tinggi kaset ngono kuwi to? Iya. Di PP. Iya. Iki malah dingi aku roh ning proyeke malah siji ora disetel candal-candal kowe. Alhamdulillah nggih. Abate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Ya, buktek lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Kaya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, belak-belak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nabian bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
apa-apa yo mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen wis rina hingga ratri Awas. Oh, piye? Tak dulang suarane piye? Wes pokoknya nek mikir yo apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik. Buat di tingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarso Maturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Cok monggo. Nggih. Aku